yang istirahat mojo pinanganten kang sampun kinanti asta kagem busana narpati nata sampeyan ngarsa kalarapaken tindak nuju wonten ing satenging sasana pawiwahan nulya lamat-lamat kapirangu ungling gangsa Candaka Munya Risang Subo Manggala nulya atur sasmita nglarapaken tindakipun sang agung nuju wonten ing satenging sasana pawiwahan prasaja. Halo, alon sirat mojo pinanganten. Pun badhe gane dening Subo Manggala sakurinira mlampah patah sakembaran. Kaparagani dening Wanodya alit saha dhateng katelupen bapa darasan ibu saha kadherekaken kalian para Hapsara Hapsari ingkang kembar busananipun Luyalon alon ngiring lampah tindakipun risang pinanganten kekalih sawetawis jagat tidak nyosirat mojo pengantin sambung dumugi wonten ing Sitinggil nulya pengantin kekalih samyoja menengat benanjing apa tinggal catur netra pandulu katemu ing Wardaya ingkang wiwitan pengantin kekalih arsa balang binalangan gantal sinebat rongsur lininting lawe wenang nedahaken bilih gesangipun pengantin sampun manunggal kae ketali suci nuningi jakobul mugia dhateng uwal-walipun namung saking kersanipun Gusti Kang Maha Tunggal rongsur menika nulya kabalangaken tumuju wonten ing tutuk gantos minangka pratandha yen to sirat mojo pengantin hanglapai jakobul leres-leres kanthi kaniatan tresna asih piyambak boten merga dipeksa salajengipun pengantin putri Hanggarasi asanipun ingkang raka nedahaken yen to Roro Ayu Safatul Azizah mugia saged tansah bekti dumateng guru lati sak lami-lami sansaya dan wararas bagas kara kumenyar cahyane hanelaing bawana sirat mojo pinanganten putri dodok biyantu ingkang raka midhatigan nulya penganten kakung ya midhatigan sanalika pecah biaunine mahanani bilih sampun kahalalaken pecah regamanipun Roro Ayu Safatul Azizah namung Mas Bagus Muhammad Naim Azumar mugi benjang sageda nuwuhaken putra napa dene putri kang saleh uga salehah sepados torsik saking reregen hadas ageng napa dene hadas alit pengantin putri niji sukunipun ingkang raka ngagem toya pawitra sari sinebaran sekar melati mugia pengantin kekalih tansah malam ing ati sak lami-lami ngantos dumugi pemekaning pati kaya pengantin putri tinunda dening ingkang raka mugia Mas Bagus Muhammad Naim Azumar tansah maringi pangayoman maringi pangayeman saha dadosa iman ingkang sageda maringi patuladan sasapunya menika pengantin putri jumeneng wonten sisih keringipun ingkang raka
salajipun arsa badhe kasindur dening Bapa Rahmat sinarengi Ibu Sulasmi. Sindur wujudipun selendang warnanipun abrit napa derek petang. Warna abrit minangka gambaran manungsa yen wani aja wedi-wedi, ning yen wedi aja wani-wani. Wadene warna petang lambang kasucen. Mugi manungsa wonten alam dunya saged tansah kaniatan namung niat ibadah ikhlas dumateng Gusti Kang Maha Welas. Saha manut sesanti Ki Hajar Dewantara Bapa Rahmat ing ngarsa Suntulada wondene Ibu Sulasmi tuturi handayani ing ngarsa Suntulada ateges Bapa Rahmat minangka jejering bapa minangka imam kaluwarga. Mugi saged tansah maringi patuladan saha maringi panuntun dhateng putra kaluwarga nuju papan kesenan ngagesang wonten alam dunya ingkang pun tedahaken kaliyan singgasana. Salajipun Ibu Sulasmi wonten wingking tuturi handayani ngetutaken napa ingkang dados pikajenganipun bapa dalang kaluwarga. Sepados Gusti Kang Maha Agung saged tansah ngijabahi menapa ingkang dados sumbahan luhur saeko kapi amrih tata tentreming bale wisma salami-lami. Sasampunipun menika Bapa Rahmat mulya lenggah saking kursi pinajang mangku pengantin kenali winastan kalian adicara bobot timbang minangka pasemon bilih Bapa Rahmat sinarang Ibu boten kenging bajimbe emban siladan dumateng Mas Bagus Naim. Senajan to sanes putra kandung lumantar ijab kabul ingkang sampun kalampahan Mas Bagus Muhammad Nahim Azimarugi sampun dados putranipun Bapa Rahmat mekaten ugi saklangsulipun adicara menika kati